Ini itu budaya sing kurang becik lah. Ora. Ini Mas Edo. Iki kanca sangan pamundhut. Nggih, napa menika? Menika wonten pamundhut saking Rondo. Lingkungan zaman Jawa Pinggir no Bocah Giling. Ugi wonten pamundhut saking Mbak Marni Platang RT 3 RW 4. Nyuwun lagu Sri Huning. Karo ombak gede. Dengan Mas niku tesih ketinggal nggih, Mbak. Sing cetha nggih. Nggih. Berarti kan sehat. Alhamdulillah iki awet panjang umur sehat. Nggih. Alhamdulillah. Napa menika Kang? Sirune jatuh TC. Oh nggih, cocok. Kedua-duanya presiden Mbak Mutiara dan Mbak Mia tampil ke depan. Yo, Mbak. Yo, Mia. Yo. Ugi Mbak Mia. Halo, Mbak. Selamat malam Mbak Mia. Selamat malam Mbak. Sugeng dalu Mbak Mutiara. Yes, sugeng dalu. Mbak Mia. Nggih Mas. Apa kabarnya malam hari ini? Alhamdulillah sehat, seger. Alhamdulillah. Minum jamu dicampur jeruk nipis. Apa Mas? Cuma kamu yang saya lihat paling manis. Iya Mas. Tuh, iya. Ini aku sak mini kok ya butuh cilik. Ku anak-anak garangan. Anak-anak garangan Ini kalau Mbak Mia anu minum jamu dengan dicampur jeruk nipis. Terus Cuma kamu yang paling ini manis. kalau Mbak Mia Ya minum kayak jamu dicampur endok. cakep. Cuma kamu yang ketok mobil. Lha kowe gawe tomek wong bayakno pun damel kok iso. Lah kok kudu kok. Lho, ya paling gak ngimbangi no. Lah ora kudu jamu. Lah apa? Yo liyane. Jajane liyane piye? Enek kancil, Tolong timun. enggak. Lah piye? Enek kancil pas hujan rintik-rintik. Cakep. Masih kecil kamu tetap cantik. Ya. Radio. Lho weh, kok radio piye ta kowe iki kok iso Langsung yo. Wah, ini balani toh. Oke, Badan iki mungkin wonten pamundutan saking kakangipun manten. Setia tuhu. Oke, ini Sri Huning sik yang oke. Nggih. Kok Mbak, kok. Sinten Mbak niku nggih ugi wonten request saking Pak Soimen saking Sendang Jambo nyuwun kocangune. Ah, kok jatuhke kocangune padha karo pamundhut penyanyi ibu-ibu. Lingkungan Taman Joko Tingkir. Ya Sri Huning sik jatuhke. Coba Mbak Mia. Kula pengen ngrasakno suaramu kaya ngopo to? Sinebut pahlawan putri. Iya Mas Dede. Jan suarane sampean iki jan empuk-empuk dingin. Yen tak ibaratno sampean iki tak ibaratno Surabaya buah pir kok. Lah ngopo kok pir Mas? Pir rupane kulite kuning keputih-putihan. Ya toh, yang dicopot ya omaknya rasane legi-legi piye? Banyune ya wakeh. Banyune ya kuatah. Lah nek Mbak Mutiara piye? Arek kae garangan kae piye kok malah cengenges-cengenges piye? Ana kabar apa? Ana kabar berita. Iki lho bagian ngomong iki sebagiane kene kowe mbek kono. Ayo mbek kluru. Sing romantis ngono. Kluru iki pitik to piye kok kluru-kluru. Terus iki lho. Bowo. Iki sik aku Mas. Sampeyan kae itu. Bisa. Oleh puneng
lanjut. Kok gak dirayu blas to Mas? Ketoke sing lanang ketoke kene karo asam urat kaya wis. Wong ayu ning kaya ngene di Merasati ya. Ora Belo. Kepila wirat mahaya Panmurung sriune gugur. Jan boneka romantis saya ngeten iki lho pripun to jan. Ya engko pasangan kuwi kaya mengkono. Iya sing liya. Bal Mas. Sawangan kaya lintang lan rembulan. Iya Mas. Sektor cahyanipun iki dadi saksi tresna lan tresna nyawiji dadi siji. Oh, tenane Mas. Ora ngapusi to. Aja titik-titik pengen sing kaya ngono iki lames. Wong kawan blok kok. Lintang dan matane. Mas cinta itu buta. Buta ya ora apa-apa. Maksudnya ora ngono. Kabeh iki diibaratno kaya-kaya donya alam saisine iki ngeseni tresnane aku karo wong ayu iki ngono lho Mas. Ngono lho Mas maksude iki. Ibaratnya ngono. Aku tau tak rayu sapi wong kowe ora setuju. Lah ya kok. Terus Dadi kusumane bangsa Yo, langgane diaturke. ya Monggo. Sriwane mesti katuban aku tresno lan sakaya pati marang ati lakoyo wis prasetyo ananda Lanjute podang kuning. Ben rata.
tiara duduk kembali di tempat. Nggih. Yen pangapunten, Mbah. Pripun? Niki wonten hubungan saking Mas Edi nggih, Mbak nggih. Nggih. Kakang manten. Sake tembang nggih